Proses mbongkoe layangan bolo. Ready, siap kirim juragan. Syok. 30 unit. Babon nangkrem ora netes-netes iki. Sama menurut ngarep kowe pedalaman kuwi? Pedalaman. Batek wong pedalamane. Wah, no. Sing pesen monggo. Tapi yo ngantri bolong. Nek ora ngantri yo boyoke lima. Malah sare yang ora ya pedalam-pedalam ya. Yes. Tali sing kenceng. Alhamdulillah. Sak tumpuk tenan iki. Jahe 40 Nos. Pedalaman ya negro. Layangan saka suku pedalaman iki. Siap kirim nang kota besar. Ya ora-orane dhewe di pedalame. No. Sama yo mending to. Walus, rejik, rapi. Negro. Iya, sidane kaya kowe kuwi lho ngono. Iki kudune wae klombir kresek iki sesuk. Oh, Ngene iki. gak nang ireng awan. Lah ireng iki. Motor-motor iki wah. Ya coba apa ini bokrak bangkeane. Telepon sangat. Yo sing pesan